Sementing aja bodoh nih kados Ki Bisri niku parah. Terus ana Cina seneng dene. Bareng mati anake yo nyolati padahal mati napa kafir. Ya teko mbek sak santrine salat asar, salat isya. Ditakoki Cinane. Ci, biasanya nak salat wong mati kok ora ngene. Oh iki paket khusus iki. Dari paket khusus. Parah gitu mesti. Mulai. Tapi ya jare mek toko sing apik nyolati kafir ra oleh salat zuhur jare. Gege seni ya. Jan iki wong sing ra salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati di. Sampeyan ora usah mangkel mbek jenazah wis ben iku urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas. Nanti tradisi ini pasti mayoritas. Enggak, fasik yang di mayoritas. Wah, nak ngono ngene kiai-kiai ra gelem ora grono mati terus dipendem ngono kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lek dadani. Malah kangelan kan. Lah nek orang fasik ra salat kula agar kanca lati. Suwure ngono diikut. Terus wong ora tau salat kok salat iki kan. Kira ro niate salatku. Kadang kalau dongane ya Allah hukumnya jenengan jelas bagi yang ra salat guys. Nah iki sing jelas pisan wis tak dongakno ngono wae. Sementing aja bodoh nih kados Ki Bisri niku parah. Terus ana Cina seneng dene. Bareng mati anake yo nyolati padahal mati napa kafir. Ya teko mbek sak santrine salat asar, salat isya. Ditakoki Cinane. Ci, biasanya nak salat wong mati kok ora ngene. Oh iki paket khusus iki. Dari paket khusus. Parah gitu mesti. Mulai. Tapi ya jare mek toko sing apik nyolati kafir ra oleh salat zuhur jare. Gege seni ya. Jan iki. Wae nek rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh rada toleransi. Ora wis lara wis. Ora sering. Pemenang nak wae wis wopoh banget ten cek wani guyon kok mbek anak putune. Mun wis krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat nonton semalah wani kok. Gus dongani ya, tapi aku ora tenanan. Nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha ben kok wis ta. Aku nak tenanan malah ra mandi. Tapi ini, nak dong aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditompo wae. Ya Gus ra tenanan lah penting donga. Donga. Dengan aku kayak Imam Syafi'i, ya Allah nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran ta mau nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lah ibu terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap dengar ana tambah wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Khalil Bangkalan parah, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Basim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Bareng toko dinteni wong akeh kon nalkin mayat mung ngene tok. Ya Ci, aku sibuk pe mulang. Wah nak ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya wae nak takoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Sing ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim. Piye maksudnya? Sing tukang niru niku Mbah Bisri ape Bang Mus ngger pidato teng ndi ya. Ya apa kang ngetakoki malaikat muni rombongane Bisri. Engkau ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan lho apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil itu akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah nek jenengan takok aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad. Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level le mosok. Mau aja Nabi kekasih pangeran sampai takoki. Ya repot ngono. Wong jadab-jadab wis repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya, bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum minkum. Jadi wong kudu eling asal usule di sini.
Ono wong ndak fanatik nasab. Monggo paling nasab kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3-4. Bariku yo mbae awam meneh. Sing boten Habib lho, sing Habib karo Rasulullah sing boten Habib yo. Hitung ayo, misalnya sing bangga Wali Songo tok Kalijogo bariku ayo sapa? Sapa Bandar sapa bar Kalijogo sapa bapak ayo? Adipati ini. Wilo TikTok ya. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Aku iki kiai, bapakku kiai, mbae buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum minggu. Nah kiai liyane malah nak daerah Pantura aja mendingan kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum minggu. Itu yang Nabi Muhammad buatan segaris dengan Nabi Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah kon anut napa tradisi ini utai milai Nabi Ibrahim. Nah milai Nabi Ibrahim ini faman tabi Hanifa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Iki kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabar. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kira usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak isowae sampeyan anak saleh. Nggih putune saleh. Ngendikane Nabi, isowae bapake kafir, anak turune mboten napa? Saniki jelas terbukti. Mungkin sampean saya terbukti namanya sampai nanti teng Rusia, teng Amerika, mualaf, patah sekali. Sing bapak-bapak kafir terus. Lah sing anak-anak pendeta sing saniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget. Iki bapak pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Anak putune pun akhirnya dadi bangga. Jadi kebanggaan orang Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Kene mulai cilik Islam ra kon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nah teng mriki cek laris, mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik ra kon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa Rabbila tadar alal ardi minal kafirin apa. Terus wonten syariat ketiga, ini syariat Nabi Isa alaihis salam. Niku ubudiyah mahdhuf. Ubudiyah mahdhuf belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim iki ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat dia jenengan sepurane sing gedhe. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa'aqulu kama qalal abdus sholih. Ngeling-eling. Fa'aqulu kama qalal abdus sholih. Maksudnya abdus sholih niku Nabi Isa. Gini ku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi nak ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa intu adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Tuhake jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila tadar alal ardi minal kafirin dan apa? Dayaro. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini ngendikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Anak ulang bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Biasa mawon. Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ana sing cangkem elek komentari kula. Gus, anak kabeh teko bedane opo wong saleh mbek wong dolim. Lah kok wis ra bedane. Nggih pun Gus ya wis kowe sing bedano ibu niku. Karena nek mangkep kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. Gus, kabeh kok tekani Gus. Lah terbedane wong saleh mbek wong dolim piye?
Ya ora masuk akal pertanyaannya. Tak takon. Lah kowe ora bedane. Mumpun Gus yo wis kowe wae sing bedano. Wis takon. Jawab sing tenanan ngono Gus. Lah nek kowe wis ora bedane dolen mbek saleh meneh Allah ora usah mbok warai ya muni ngono. Aku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Ada pulau suwon sampai nona mayit fasek itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiang niku isnaudillah kan muga menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiangnya nyuwun sewu cara lahir ke ustadz guru. Entah karena kasus apa tidak tahu. Niku bawa hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu gak boleh disolat, itu gak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyelati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus kok kiai kono ora ono sing wani napa. Nyelati. Yo repot. Mon madzhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari ki namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau ceritani nggih. Nabi ku nak ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolat. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu padha mek wong saleh, padha-padha diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematikanya tak pengono, soalnya itu menerang sampean. Terus, kowe sekali-kali seneng to syariat Islam, senengnya kados kula. Misalnya Zaid mati gini, fasik, matinya nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi sing nyolati tak anggap wong sing GR tokoh, memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Gue iling-ilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat Muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas Muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Napa apa to oplosan iki? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, mun ajab darani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak menjadi ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serana kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek nah whisky larang ra kuat, ngombe whisky ora kuat kok. Bertos ya. Ya harus ngeroti ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kula nate digugat niku. Kula niku tangga desa kula niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lah serono ngoten niku. Jam itu nih kalau ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kulo. Tapi ngapunten nih Gus mangke jam 2 ge ono dangdutan. Lah kok wani kok aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok mung tok wae mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kabeh ta. Aku sing ngundang. Teko. Ya udah teko. Gus nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo kok ana apa? Dangdutan. Kiai diundang ana acara dangdutan teko. Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih.
Sehingga anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka kiai ragilem mengganggu caraku dewe. Akhirnya taslim, oh ya bagus sih gak apa-apa. Itu pikirannya kiai, itu hebati Rasulullah. Tapi ojo kabeh, lagi-lagi sebaiknya ojo kabeh. Nak kabeh kok orang takut bedanya yang fase wong dolim dia nak mati kok bodoh-bodoh rame. Nah, ya kan repot. Lah iku Kanjeng Nabi pintere ngoten. Dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang diutang mati. Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mul kodur. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya jeng yo kancam salati, aku ora usah. Punten. Sahabat dhisik ra koyo LSM. Gimana Nabi itu? Kok gak jelas kaya ora ono. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum ketika Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya ngiling-ngilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng. Nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadzani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik, itu pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Nah itu sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mane sing hormat to be wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Dicok ngaji be kula tak omongno bolak-balik ben ora. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kulon bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nah iso kebenaran koyo mau nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam udah di konsensus, nak marung kudu witik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin mergo roh, nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Kemudian nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelian iki ora ki milih ndi? Ah milih sing ndi? Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan iqamat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab sing fasik lah, keluargane fasik lah. Derek kiai apa napa? Kadang tapi kiai ini sing medhit, mau dongani mergo fasik, mau nyolati. Jadi urusane pangeran, disendukane Yesus. Lan iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dewi Imam Nawawi ditauze, wow Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat dengan salat, separuh dijak napa? Kuntu. Tapi Nabi milih yang enggak salat. Yaitu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya orang sih takut. Ya, tapi jenengan kan tokoh sentral kok salat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ra usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ra usah melok salat. Aku tokoh ra usah. Dieling-eling ya, jadi wong kudu diperhitungkan ya, kok eling kadzalika kuntum mingkop mbok kowe eling disi-disi kalau baleni malih ya, jadi nak misalnya nyuwun sewu nang fasik ngawekno anake kok kiai diundang teko mawon piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih nopo he. Paham sih kalau maksudnya?
Saya mulane adinu aklun wala dina liman laka. Kudu wong diberi itu. Mulane Rasulullah diundang Abdul bin Ubay nggih. Ternyata rawuh ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong ora niru Nabi. Mau nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan niku. Wong kok tok odong ora diperhitungan. Iku tau ngaji tarikh ta ora. Wong iki gak tegas piye. Iku tegas salah iku. Ora parah. Ora ono to. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklet mau bodoh-bodoh Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hud. Mat kowe anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hud. Aja geman kelakuanem kaya sahibil hud iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa jare? Dewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesampean anut gendirane Nabi Yunus. Mulane nek harus kudu ngalami duntal liwak barang. Nabi Yunus so metu lan aku. Bablas kok yakin aku yakin. Mulane ngaji, kandhane ora ngandel, ngono tekos-tekos piye. Paham ya dadi kula suwun pokoke alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa. Kula nggih kecewa. Mula nate bar ngangkatno santri niku bar ngangkatno keluarga niku masyaallah. Sejan ngundang wis wae tontonan sing sangat-sangat serono. Aduh matene wong. Nah iki kula bar ngangkatno nggih mulai wis fair. Karena kalau tidak mulai kan nggak ada alasan nak takoki pangeran kok suwi nek mati tapi ya malah repot. Lah acarane di akad nikah takoki makna pangeran ya mesti paham. Takoki kan demi mempertahankan kewajiban rupa-rupane akad secara syariat napa Islam. Lah nek isbar takoki ngono piye kan? Narukan ora mulai-mulai. Sego ngarep ora. Takoki pangeran, kan ora mulai-mulai. Lali Gusti kok. Lali nak berwaya mulai. Jadi sepuro ngelali. Paham ya, terus kula suwun nggih wae napa nggih iling-iling. Kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur san. Ngene ku wae. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati, dikasih. Sampai ora usah mangkel mbek jana itu wis ben iku urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas, nanti tradisi ini pasti mayoritas. Lho enggak fasik ning ndi mayoritas. Wah nak ngono ngene kiai-kiai ra gelem ora grono mati terus dipendhem ngono kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lek dadani. Malah kangelan kan? Mana kalau fase kelas sholat kula agar kanca lati. Suwure kula diikut. Terus wong ora tau sholat kok mbok sholat iku. Kira ora niate sholatku. Kadang kula ndongane ya Allah, hukume jenengan jelas bagi yang ra sholat guys. Nah iki sing jelas pisan wis tak dongakno ngono wae. Sementing aja bodoh ni kados Ki Bisri niku parah. Terus ana Cina seneng dene. Bareng mati anake yo nyolati padahal mati napa kafir. Ya teko mbek sak santrine sholat asar, sholat isya. Ditakoki Cinane Ji, biasanya nak sholat mau mati kok orang ini, iki paket khusus gitu. Dari paket khusus, parah gitu sih. Mulai, tapi ya jadi pek toko sing apik nyolatin kafir ra oleh sholat duhur jadi. Kayak seni ya, jadi Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten ana Cina muangkel bedene gara-gara niku terus pernah buyut lho Raden Asnawi Kudus.
Lalu dene ben ketok gobloke, ketok ra makrifate niku. Gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Masih badhe mangan di depan umum ditanya, diomongi, Pak Kiai tahu yang dimakan apa? Ya yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan Ben Kiai Asnawi gue isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah Cik. Cara rabuk bodoh ni ra tau rasane daging babi. Yo Cung yo. Dia matur nuwun Cung. Nak gak kebodhon ra tau mangan rasane daging babi. Enak Cung yo halal bisa ra. Maksudnya enak Cung yo halal Cung yo ora roh gitu. Kok apa lah Cina ni masane ape isin jebule. Mulane kiai sing ngalim terus tewenang ae to. Yo kecewa-kecewaan rasane wisen terus mlungker ta apa coba. Ora astagfirullah blas niku gitu. Masuk di alhamdulillah bodone ora rasane mangan daging babi. Yo Cung yo enak Cung yo alhamdulillah teng halal. Ora roh. Mulai. Iya ora diisin tenaga. Sekena Kiai alim wis repot. Nek kula niku mengenang Kiai alim niku nganti sakniki niku Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bolak-balik terus. Pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kula asline mbek ilmune ora pati seneng, jujur ora pati seneng. Dalam hal ini ora pati seneng. Tapi kula niku cocok. Tapi ra bakal kula lakoni. Jadi Syekh Nawawi itu ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama itu ambek wong sugih kok sering moro ning wong sugih ning pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan nopo ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem elek ngono. Jabe Syekh Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri ning wong sugih? Mergo ulama roh gunane duwe. Mbok terus kita sarupno sing apik. Lah kenapa? Lah iki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih ku bento, ora ro gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Mana ana ulama nggo proposal ning kabupaten anggap bae ulama pinter. Paham nggih? Mergo ro gunane duwe. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora ro intine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok nggo jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Iya karepe, tapi kula rada cocok. Mulane misale Mustofa ngeten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustofa roh gunane wong ayu. Wong ayu nek goblok ora roh gunane kiai, paham. Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Nah, kiyaine roh gunane iku. Pikirane ape didakwahi terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Dipahami dari Syekh Nawawi niku riyen nate ditanglet tiyang. Kena napa to ulama ra diharga diri. Senengane kok sowan wong sugih sowan apa? Pejabat. Go ulama roh gunane duwe. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane. Lah nek aja gedeng teman-teman wong mbok proposal mono wong pinter sing roh gunane. Roh gunane sing kliru kan tasarufe. Niku urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok mbek. Tapi kula iki sebagai ulama kula sinau niku seneng. Jebule ana jawabane. Tapi kula ya ora cocok. Cara kon nglakoni mikir. Kula nganti sakniki wis mboten. Wah sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, ada pejabat ngaji kula, nggih sowan teng Narukan. Kula diundang mboten kula. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Ditakoki, "Gus, yang kemarin tak undang enggak datang ini kok malah datang sendiri?" Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa jualan bupati, nah, pisan video jualan, mungkin suatu saat sering ya kalau purun tuh. Nah, tapi nak kono atau gelem jualan kalau ya nak mikir. Jadi orang tuh harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong suwana ora wis ngalah wae. Wis ora wis ngalah wae. Lah ora ono keramate kan ora bakal suwan tenan ngono Mas. Apalagi fungsi uang sudah jelas wis ngono wae. Jare Nawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidau
wa qaimay yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk tapi al muluk la ya'tuna abwabal ulama. Kalian al ulama ya'lamuna mana fi al mal karena ulama tahu fungsinya harta tapi muluk enggak tahu fungsinya. Ya subjektif ya, jawaban itu ya sepihak tapi lumayan anggo obat-obat husnudzon nggo napa. Tapi saya seneng proposal kudu maturun enggak aku tak bela lumayan. Tapi kalau sakit bela teng mriki tok ngarepe pangeran mboten ngertos. Iku urusan masing-masing. Paham ya terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih, nak Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukhoh nggih. Syariat ini napa? Mansukh. Karena Nabi Muhammad jelas tuh ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Ya napa? Jangan. Asawah inni arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pengira. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kafir, Madinah Islam kafir. Padahal sebagian turunan itu sobo jajar, sebagian besarnya. Turunan yang kafir ngoten iki. Nggih to, mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saiki Islam kafir. Maju baru kaya Kanjeng Nabi. Sane kados TPQ, TPA laris-laris. Lah umpamane wong saleh tok ora beb. Wong ana sing anake mulai salam bapak iso jawab, kurang tahu salam. Ono sing bapake poso bari kesemper tak takoki kok kesemper ora tau poso Gus. Isin anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat gorono sapa adun sapa kaum al mursalin ing wong-wong sing diutus. Qala lakum akhum hudun ala tattaqun. Boyo takwa sira kabeh inilakum rasulun amin samisdan manane fattaqu wa wati wa ma asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki iki dari Ahqaf nu Yaman ya terus sareane Nabi Hud itu setane iki teng pundi Yaman. Riyen jenenge Ad. Nggih jenenge napa Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiyang-tiyang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoknya Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoknya Yaman itu artinya tengen niku pokoknya bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati.